wonten ing kelurahan Klampi Sireng wadul marang Yaini Semar nyuwun pitutur marang Yaini Badranaya ana Bathara Guru kok ngelani Kurawa titi wanci Yaini Badranaya matur ngersane Sang Anoman Nyanur gunung bebasan segara kidul gobyang kami sedina kaping 7 kok nyanur gunung enten napa nek mboten enten napa-napa mbayan Anoman iki mokal Mbah nggih Ndara Anoman kula aturi Ndara Anoman paring dawuh nggih Mbah mbayan Anoman kula aturi paring dawuh nggih Mbah Anoman oh Kakang Semar nggih wonten napa bodho waras sami wilujeng mboten wonten alangan setunggal napa-napa mbayan Anoman ya padha waras Kakang Bagong nggih kula nggih sami wilujeng Ndara besut nggih kula nggih sami wilujeng mboten wonten alangan setunggal napa-napa mbae kenapa sakestone Ndara ini Kakang Semar oleh Wang Siting Dewa jaga tapel wates Ngamarta jebule ana Boma ana Ndara Kresna ana pikulun Bathara Guru mbelani para sata Kurawa badhe munggah menyang Kahyangan Langit dinten minggah dhateng Kahyangan Langit dinten mbelani Kurawa mbelani Boma mbelani Kresna ing Kresna Cecaya Kakang Adi Guru nyandang luput Adi Guru nyandang salah kaya ngapa Kakang yen ana dewa mbelani karo Kurawa donya iki ya kaya ngapa Yaini Semar nggih yen kawontenanipun badhe minggah dhateng Kahyangan Langit dinten padha-padha anak Bapak Sanyang kula minggah dhateng Kahyangan nedhi adile awak kula nedhi adile awak kula yen nami ngaten ngono Yaini Semar nggih sejing setali agel ucule swara gak kena bola bali yen kono Yaini Semar yen rika
nang kayangan langit dinten jaine aku yo kancik kayangan langit dinten munggah Dirgantara sepiangin tak rapol ya ini Semar nggih jenengan monggo Ndara Nodi karo aku kok. Apa? Nodi karo Semar. Antarane padha tuweke iso munggah Dirgantara pegak ngono lho. Lho iya. Lah karepmu ya aku ditodi karo Manoman. Eling sik nom-nomanku biyen kuwi. Oh iya. Jut, dalu Mak De, awakmu kari ora pantes ireng ngene ya. Nggih. Lah Mak De Semar, aku nututi mbahmu Anoman. Oh nggih, matur nuwun. Mak De, kula kendelen-kendelen. Awakmu minangka wakile Mak De. Mbok menawa sak wayah-wayah ana rakyat dhewe njaluk surat, njaluk apa wae aja dipekiwu. Aja kene ditarik ya, mboten Mak De. Nah nek Mak De niki kula ditakoni Mak De teng pundi waran, Mak De-mu nang langit dinten ngono. Nggih. Nuwun. Mak De. Aku Pak De. Pak, kula tak pamit Pak. Iya. Onae ibumu gak wangi. Nggih Pak. Saiki nek ibumu gak wangi, nggih. Ya rewang-rewang ngono ibumu, aja sama wedhus kari telu iki lho, aja sama tulen. Ya. Nggih. Nek ibumu sajae pegel ya ewang ngono ngarit, ya. Ya, tadi tak terus besaran iki lho, Sip. Nggih, Pak. Pak. Apa? Nanti ada. Iki apa? Oh. Ya nek duwe wis ana-ana lho kok. Kayak dihalani
iya nek lumayan sedina rong dina. Yo nek saulan rong wulan, nek 3 wulan, ayo apa? Oh. Yo ana karene titik-titik iki. Ana karene titik-titik iki ya tambah ono. Gila. Cara kuwi bisa iki ya sik panjang. Cara digawe cek gak nyantuk sak temene. Berarti niku seni. Seni. Ana kene metu kita. Jadi ku sepira ana wong nonton mulai dikendani. Silahkan. Ya muga-muga wae. Ayo ndedonga muga-muga wae ora sing panjang. Iya nek ngono. Saiki aku munggah karo nututi Mbah Manoman. Lah kan aku mbake kanto. Jejeg bumi kaping 3 pisan. Itu pintu kaya kita. Kok enak. Iya jangan kira boleh. Dewa iso munggah ke kantor. Mo, mangkira mo. Ora boleh. Ana ndemo kon kok cik adoe mo. Aku ora japanan. Lho, japanan. Wah. Iki jamin iki dilukas sego ning sawah wis kemeluk. Mo, mangkira mo. Aku nguruk ana munggah kiri kantoromu. Mole aku wis ado. Dompete sapa iki mo sing kari iki mo? Endi le? Gak diboroi mulai. Kok cimentoromu? Apa le? Aku Mangkiromo yo reak. Iya. Tak umpakno jambe singgal. Lah ngono. Bebasan padha rupane nek iki nang tunggal rasane sik baleno maneh. Tak umpamakno jambe singgal. Cek iki nang tunggal rasane nek disigal padha rupane. Karepmu Mangkiromo munggah ke kono, aku yo munggah ke kono. Oh. Kamu enggak ke kantor kaya aku? Iya. Ono syaratnya, Le. Syaratnya apa gampang? Kayak ibu. Wong aku dewa. Iya, apa mau syaratnya? Hidupku leken. Apa? Hidupku leken. Hah? Liyane itu semua. Lho nek gelem, Le. Nek gak gelem ya bapak saja. Iya. Iya. Sudah. Mangan apa? Ya mangan. Moro idolane juk ngono gak wis. Leken Le. Leken. Ya apa sih rasanya? Kaya nangka londo. Iya. Lah iki apa mau? Syarate jejeg bumi ambal ping 3 ngengker ambekan sak kuwate. Oh, ya. Ini. Ya siji, turu, telu yang ini. Ayo deh. Jejeg bumi pisan. Pindho. Kurang pisan kaya ngene. Bagong. Lho iya temen.
para ketok kidul lu gak ketok ketemu lho ono lur rupane ono ayammu done ado lho iya lho ndi iku ngandung ngono iki suka wah iya nak lu ngalor ngetan maneh iku anu bunder ngetan ono ayam bunder ngetan kedanya iya kedanya ono ayam ayo yen ngono ditututi bagus ditututi karepe adikku duwe apa-apa enggali kondo tiang ringgit nyerosaken gelare kayangan langit dinten pikulun dewane sanyang wenang sumerep sadèrèngé winarah ampun nyuwurepi tata tatanane ingkang putra Bathara Guru Bela Parasata Kurawa dereng dangu sawanira ingkang putra marak sowan dereng nampi dawuh lampahipun pandhoming kayangan sawanira Sang Badranaya yaine Semar marak sowan Bapak saya iya Semar lere wis nggih Bapak kaderekno Bagong Joglo iko Sawanira sang Begawan Kapiwara Anoman Titi Panci Pandhawa Kayang nampi dawuhira ingkang Rama
wana langgeng pungtriya sosoma gumeling sang kita munggih wahayune ngamawa sidhem mandaramu Bathara Guru Semar Bagong kelawan Anoman Bathara Guru nggih Rama sungkem kula nggih Kanjeng Rama iya ulun tampa ora liwat puja pangestawane pun Rama sira nampa inggih Gurawan lan anggih kula pundi bapak sanyang sungkem kula bapak iya Semar tak tampa ora liwat puja pangestune wong tuwa tampanana Semar nggih Gurawan anggih kula pundi kula ngaturaken cukup iya Bagong ndak tampa ora liwat puja pangestuku tampanana nggih Gurawan nggih kula nampi to ulun sungkem kula iya Anoman ndak tampa ora liwat puja pangestuku tampanana Anoman nggih Gurawan anggih kula mundi bapak sanyang kula niki nampi dawuh napa bapak sanyang semerep saderenge winarah Semar kaya mengkene Bathara Guru nyandang salah adik guru nyandang salah nggih maju sethithik ya Bathara Guru muni nggih Kanjeng Rama lepat kula wonten pundi Rama aja belani marang Kurawa belana karo Pandhawa Kurawa 108 iku kena denarani ora kena dibelani besok perang Barata Jaya pinangun Kurawa sirna merga Pandhawa oh inggih Rama nganut karo wong tuwa nggih kula nganut Rama Semar nggih krungu ramamu paring dawuh nggih kula nggih kepireng yen menawi ngaten Kanjeng Rama Bapak sanyun paring dawuh kalih kula napa arya sawetara guru nganut karo kowe nggih Rama kula nganut Rama nganut karo panjenengan Rama Semar yen menawi atendes pundi Bapak sanyang Semar mandi suarane Semar iki maju Semar ana wahyu kanggone Semar bisa momong marang para kawula Semar tanpa ana wahyu ning pamong ana ragane Sang Badranaya ya Semar
ayune pamong bisa ngomong marang para kawulamu kabeh wis men. Nggih, anunaken ngaten. Ana Kresna Cecaya cukup Semar sing nyirnakno dene mengko yen wis wujud tresna satemene Bama Dutna kon wedeng kon bali nang Praja Trisna. Nggih, yen aku dhewe pamit di bapak saya. Adi kula pamit. Ya.
wanci nampa wewe dewa. Yen wong ngono yaene Semar, aku apa jare Kanjeng Rama Bathara Kresna? Lah Ndara Kresna niku Ndara Kresna Cecaya. Yen mboten percaya sampeyan tingali tanggungane Semar kali Bagong yen ngaten. Oh iya.
tegese paripurna lakon iki sing nampa wahyu iku aku le Semar Nagesa momong para rakyat kelapis ireng nek cara kahanan kene pamonge nampa wahyu iso momong masyarakat yaiku sumber waru kene le ya muga-muga ae anane yaiku sumber waru masyarakat diparingi Gusti Allah seger waras saklawas-lawase selamat dunyane nganti akhirate selamat sing ditanggap Allahumma ayo padha sesanti jaya-jaya wijayanti lir ing sambikala mugi sedaya pinanggih rahayu rahayu raharja salami laminyo